Soalnya bala udah nih si latihan undang-undang ora nyo, gak ora. Tidak. Tak marai. Ayo. Iki, carane iki cokrokan iki diuntir kene ceklik. Terus dipancal. Yo. Kaya ngomong ae lho. Klik Ceklik gek dipancal. pancal. Nganggo tenaga to nek ngono to. Lek wis. Sing iki lho. Iki pancian iki. Yo. Aduh. Yo. Let. Let. Ah, Muni. lah ya muni. Wis, gas alon-alon, gas. Sik. Gas. Gas. Barang adi. Gas. Engko terus bar kuwi gek dipitak sing iki ya. Iki engko kene dicek. Lah kene nggo kuwi ndang. Lek repot le goceki. Ora nggo kuwi gas. Nyeng ngono. Ora gas ngene. Ngeng. Gas. Iya satu. Iki wis gek mlaku alon-alon. Mlaku alon-alon. Digas alon-alon, mlaku alon-alon. Ngeng. Ngeng. Latihan 3 dina